Bareng-bareng kita kasih tepuk tangan. Aplaus lur. Wis pantes ngomong kaya ngono kuwi. Iya, Bab. Ibu seneni. Kowe ra ngerti ki main ning daerah sapa? Nggih, daerah jenengan. Putra Tuban, Putra Ronggolawe. Nggih. Berarti Aja sembrono kaya ngono kowe. Mboten. Ngene iki sik trah keturunan darah biru. Oh, kewenter. Kuenter matamu. Lah darah biru. Darah biru. Maksudnya darah biru piye to? Piye to, Pak? Zaman kerajaan Majapahit lengsere Raden Wijaya nganti Gajah Mada. Sumpah palapa. Para londo-londo. Lho, kita kok ndi to kowe iki? Lho, ceritamu iso melorot Majapahit kok ndi kok to? kan londo. Apa enek Majapahit urusane karo londo? Iki kita dulure setul kita. Lho, awakmu dulure setul. Dulure setul. Setul barongan moto beling rene yo tak tempiling Ya kowe. Usah. Kowe kita kuwi kita. Ya. Barongan mata beling, aku kebelet nyiseni jeding. Paling maju. Roh wilayah ndi iki? Lah kowe yo takon iki yo wilayah Kecamatan Singgahan. Ya ampun kok ya hafal. Desane Mulyana. Mulya Hadi. Mulya Agung. Ngerti apa ora Mulya Agung ki terdiri dari 4 dusun. Dusun diae. Dusun kerajaan, dusun dine. Jarene wong Jare wong kene kok yo ora. Kerajaan Terus cedake kerajaan. Ya, terus. Lori Kerajaan. Kidule kerajaan. Etane kerajaan, kulone kerajaan. Lah aku sing tak apali kerajaan. Kok rumah saku. Ya ora apal kowe. Jarene wong kene. jarene saya dulure. Aslimu endi? Lho, asliku ki Tuban. Tubanmu endi? Bom, sisih lor. Kowe ngerti segara lor? Ero. Kuwi sing ngalor neh aku, Mas. Wow, anakan hiu kowe ya. Kok iso lore segara iki lho. Biasa kidul, kok sak ngalor. Lah iki ning lor lho, Mas. Iya, Mas. Alhamdulillah saged sowan kalian warga masyarakat Mulya Agung. Eneng jagung. Eneng jagung ditandur ning pinggir sumur. Warga masyarakat Mulya Agung muga-muga panjang umur Allahumma. Amin. Ana jagung akeh siji warga masyarakat Mulya Agung muga-muga pikantuk rezeki Allahumma. Amin. Ana jagung diadahi tampah warga masyarakat Mulya Agung muga-muga pikantuk barokah Allahumma. Amin. Ana jagung warnane ireng wong wedok sak Mulya Agung ayo meteng bareng Allah. Enggak oleh. Wis to awakmu ora iso mbayangne umpama wong wedok sakmene iki meteng bareng, mulih-mulih kaya grup drum band. Dur. Lah kowe ra ngerti carane. Lah carane piye? Lho aku masih ngene iki dadi pesindening mbok dekku dukun beranak, Mas. Masa? Dukun bayi berarti. Dukun bayi. Tata carane wong bayi iki aku wis pengalaman. Carane gimana? Dari mbahku wis pokoke Le, ku nek wis Kok le? anu ngandani adikku. Oh, adimu lanang. Lanang. Oh, iya iki wedok celok leo bener. Lah mbahmu dukun apa? Dukun bayi. Berarti mbahmu sakmene. Loh, masih dukune. Loh, piye to kowe iki? Mbahku ki dukun bayi. Lah iya dukun bayi berarti sakmene mbahmu. Mbahmu kan bayi to? Rada dhuwur sithik, Mas. Jenenge iki dukun bayi ora kok bayi sakmene iki. Carane ngatasi wong Carane gampang wong meteng, Mas. Nek arep babaran ngono ki pokoke anggere tengerane wis metu rambute pindang ditarik. Kuwi mesti lahir. Akhire tak praktekne to, Mas. Mergo mbahku wis keselen akeh pasien. Langsung enek wong 10, 5 tak gletakno. Glodak. Langsung tak buka. Set. Langsung dibuka kabeh. Heeh, ketok rambute tak tarik. Seret. Lahir jabang bayi. Mboke semaput. Lah nyapa? Lah kleru rambute dhewe lho. Oh alah. Yo kleru mah kula kuwi. Ora latihan aku rambut bayi lho. Oh tenanan. Bae anu rambutku dhewe. Ora usah busuk. Bengi iki rambut iki lho. bengi iki acarane ro ora? Acarane iki Mbah Lurah. peringatan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80 tahun. Ingat kata-kata Bung Karno. Gimana? Beri aku 1000 orang tua. Niscaya akan kucabut Semeru dari akarnya. Bener. Beri aku 10 pemuda. Niscaya akan kuguncangkan dunia. Jasuke. Gas merah.
Jas merah, jangan sekali-kali meninggalkan sejarah. Lah aku mau tuku jas uki ning kono lho, Mas. Jas merah. Jas merah Maju. iya Mas. Paham ora? Paham. Acarane ulang tahun. Ulang tahun Mas. Nembang apa ngaturne apa? Iya to Mas. Aku manut awak. Oke siap. Nadane apa lah? Nadane kene iki sosok iki jenengane kene iki Slendro. iya. Iki soalnya nganggo gamelan, yo nganggo musik elektrik. Oke. Awakmu milih sing ndi, gamelan apa? Yo gamelan kene, musik yo kene, Mas. Karo son apa ora engko? Yo nganggo son to, Mas. Nek ra enek son yo apa yo krungu to. Iya. Lah pelok apa slendro larase? Sing penak kuwi pelok apa slendro dadi dipilih sik. Oh ngono ya, Mas. Wis manut aku pelok kene slendro yo kene. Oh ngono. Umpamane kowe manut kan penak to, bengok barang kan penak to, Mbak. Yo iya to, Mas. Swara iki ditentukan banter orane. Lah yo ngono to, Mas. Nggih. Sing apik iki masyarakat wis do ngenteni awakmu. Iya to. Lah kene iki lho wis kangen karo awake dhewe dinteni ket mau isu kok. Jebol kae kuwi lembang apian kuwi. Kuwi yo Jawa. Kene iki yo kondange Wantika. Ayo. Ayo. Nyapok geti aku. Nembang kuwi lho kapan? Malah kaget. Maju. Sapa ngomong? Bapak ngarep. Panitiane lho sampe amit-amit jabang bayi. Karo ngebok wetenge. Ngenyek iki. Mbak Lurah. Iki warga ndi iki? Yo Warga Mulya Agung. Nek sesuk pindah. lho nyapa kok iso pindah lho. Pindah cedak-cedak kene iki lho, Mas. Lah, kok rumah maju. Nembang kok iso dikene. Lah masalah kowe nembang ra kesuwen ora kaya aku yang seneng nadane apa dek langsung ngangkat. Lah kono ngomong amit-amit jabang bayi iki lho. Lah petuk demit apa piye? Lho, kowe iki kudu demit lho. Lah apa? Iblis. Ding-dingane, Mas. Oh alah. Sinden iki sisi. Crossing is a terrifying. Apa kuwi lagu iki? Sek tur. Usah. Kowe iki kendang urung iso ngene terus iki lho. Ya pemanasan to. Ya ora iso ya kendang sik. Oh iya kuwi. Penak kuwi. Yanto Dewe. Yanto ganteng tenang Yanto. kowe lagumu Yanto apa lagu liyane kok iso Yonta Yanto. Lha iki kan anu apa iki? Iringane. Oh ngarepe intermezzo. Pae Demi Allah. sawahe didolae. Pae. Gak kowe apa ngejak nyanyi apa ngejak kere? Lho kok iso sawah kon ngedol Intermezzo. dang demi ongker. Ongke Blungker. Bar diongke. Diungker. intermezzo. Iki kok kakean intermezzo. Yes Ben. Wis salahe sapa? Patapin tralalelo tralalala tung tung sahur Partapin patapin tralalelo tralalelo tung sahur. hari yang mantap Aduh sedap Ya nyanyi. budaya setan Setan liti kaya setan. intermezzo aja dawa-dawa Dikaya. Anggun ngarep. ana rondo manggon Kowe nyanyi apa? Jare arep Kowe nyanyi. mau nyanyi apa? lah iringane rono lho Mas Lah kowe kayak katut ae. ne aku Aku gamelane aku. Wis. Aku. Kowe ke melodi. Wis ora usah kowe, rasa kowe. Tok dulu dong, dong dilitok
telung tok tak tok ding tak ding telung tok tak ding tok dang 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 tererere ding ding plak plak tok telung tok tak dong telung tok tang tok dedet tak dedet tok tang mari ngene nyanyi yo ding tok tak dong telung tok tak tok dedet tak dedet telung tok tak tok dung tak ding dung tok tang tuk tok dele tok tak tok dele tok ding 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 desok tak ding telung tok tak tok ding tak ding telung tang ding tok tak ding telung tang dung ding tok tak ding telung tang dung tok tak ding telung tang dung tang telung tang telung tar tererere ding ding plak plak tok tak tok nyanyi yo masalah jangkrik tenan kancane abah pe kancane entek Lah rambok kode telelelelet ding ding tak tak langsung bengok langsung bengok. ding ding tok tak dong telung tok tak tok ding tok tak ding telung tok tang tok derong tar tak ding telung tok tak ding telung tak ding telung tak ding tak ding telung tak ding tok tak mari ngene tak ding telung tok tak tok ding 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 dang tak dong tak mari ngene ya ya ding dong tang dong telung tok tang tok dedet tang dedet tang tok telung tok tang tok ding tok tang tok dedet tang dedet tok tang mari ngene bengok lelelele ding ding plak plak woi itu jangkrik jare kon bengok Maksudnya dudu bengok ngono ya, Nyuk. ngene lho aku po salah gak salah kamu gak pernah salah nyanyi mas mas Mas. mas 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 aja di play apor nesu aku suwi-suwi Kokor. Ono nesu. lagi nyapa kok kowe Mas Maksudnya mas awakmu biasanya nak sepisan kan ora langsung to. Iya, Jadi iya. ndadak dibaleni. Mas apa wis lali rasane lho apa iki dek semono wis tau ngerasane Apa to iki? Jet? bentuke ireng ora ana ndase apa iki kuwi ngono lak yo tekku dhewe ancene gedhe masaku Yo mau aku. maksudnya mik ki lho karo masak Oh iya. masalah kuwi ku ora genah lho iki. ora genah piye Lha nyajane ngono kok mbok atur dhewe kok lagune sing bener mbok ulatarit kok. lagu liyane Liyane Oke, oke. sing penak ngono lho kirane Siap, dirungokno. Ja. Ayo. apa Karo lha kok ja ku lagu apa ayo to. Ayo. Kowe ki ndak nyanyi. Nyanyi iki tanggamu dhewe. Tanggamu Siap, dhewe lho. siap. Kowe lho Dulur-dulur didelok kabeh. tanggane ra isin. Hah? Yo, ngerti Masa? aku isin le. Sapa sing isin, Apa sapa? nek didelok tangga-tanggane dolan macak wedok delok tanggane. Macak wedok cek gundul. Lah aku ngerti yo isin. Ah Mas. bareng diluk ngene. Ah kok Dilan. Alah. ayo Bapak. Ketek. seneng kowe Iya. Didelok tanggane dhewe. rumahmu ngelokno lho lha nek isin sing dipangan apa Oh iya. sing dijagano iki arang-arang kok iso Iya. Nyanyi deh. mak jentit Apa-apa. Urung apa-apa iso ngene. nek kene kleru lagu mosok di Lagu sing viral kuwi mak jedor. lah iya kuwi mau Lah awakmu mak jendit lolo-lobah. jentit oh ya kleru aku ya Pokoknya nek kene iki kleru saiki tok. mosok anu peraturane ngono to Mas Ya, khusus wis wilayahe. sampe. Kowe ndengenane ning Malang 1000 kutha kok dengaran iso ning hotel. wis hafal lah aku wis hafal Wis yo wis. Iso lho dek gumun aku. Lah ning hotel iso, lah ngene ra iso. F Apa-apa? Apa iso we? Kaya mudeng nada sing mbok kongkon tukang apa kuwi? Apa? Tukang apa sing mbok kongkon? Hei, ya tukang nambal ban to tambal bandeng. Sing musik kuwi lho. tukang keyboard keyboard. Tukang keyboard. Keyboard iki kae. lho lah iya iki lho Munyer kowe. Awakmu berarti rapal. Ngene iki apa ngene iki? gitar no Lah! Iki lho gatel kukur-kukur. Gatel. Iki. keyboard Stroke.
Ngene iki apa? Wi tamborin. Ngalah salah. Apa? Iki mancing. Lho, lah sikile. Jejeg sikile ya? Jejeg mara tuane iki. Ngene iki apa? Apa? Anu gak roh aku ya, Pak ya. Aku gak nganu. Ku wong gendeng kuwi. Wong gendeng Purnama pedhot. Apa iki? Wong gendeng. Wong gendeng ketae. Bener. Kok bener iki lho. Hei. Ayo. Ya pokoke anggere kena kendang ngono kok terus seneng nyapa? Loh, Jawa Timur, Jawa Timur le. Rene. Iki kemerdekaan. Yo ben sasirku to. Justru kemerdekaan Justru itu memperkenalkan kebudayaan kita kepada peneras iku generasi. Yo paling gak iki sing cocok karo temane kemerdekaan. Ora cocok-cocokan. Ora cocok-cocokan, ora Sing cocok-cocokan. cocok apa? Oh, rumah saya. Jawa Timur le. Hei! Tereram kancane. Ya, krek dia duduk buanter. Lah aku pengen kancane. Pokoke sapa sing ning ngarep oleh nuthuk. Oh ngono ya, Mas. Sing ning kene iki oleh nuthuk. Oke. Wis gentenan ora apa-apa. Ayo. Hei. Kudu pas. Pas. Paham ora? Ora, tak Manut jajal. karo sing ning ngarep. Ngarep iki apa? Ora teko aku. Tak delok sik awakmu piye? Ayo jajali ning ngono. Ayo. Jajali sik tak delok. Hei, ho, hei, ho. Aku ngene. Kok ngene? Awakmu kleru. Lah tanganmu cowepet aku ora ketok. Yo, kowe kudu ketok, kudu siap. Paham ora? Iki lho contone iki lho. Karo. Yo, Jawa Timur le. Hei, ho, hit. Oh, kok yo pas ya kowe ya? Kok yo pas? Iki meh munggah. Ora ngerti to. Awakmu sing korupsi. Aku juri. Ora iso. Gumon lho kowe kok yo pas Iki lho lho. pas. Iki lho ngerti dhewe. Hei, lon. Hei, ho, hit. Oh, yo pas ya kowe. Pas. Yo, Jawa Timur le. Hei, ho. Sampai ngisin-ngisin. Kuwi tanggamu dhewe sing delok ora iso kompak. Iki ditutne lho. Lah sapa? Lah kok ora iso ketone lho iki lho Beda pinter. lho. Nyanyi saiki nyanyi. Nyanyi. Ini deng dung. Delon gitu lho. Hey ho ya. Ayo. Hey ho ya. Hey ho ya. Iso ora? Ya nek ngono tok iso, Mas. Oh ya. Alah. Yo. Pundake kuwi lho pundake. Ayo. Ayo. Siji, loro, telu. Hop. Ayo. Iso. Awakmu kuwi Iki nyanyi po step. Lah nyapa kok ngene dhewe iki lho. Contone kaya iki lho iso. Prof lho pinter. Masa iso? Iso. Ah, ya. Weh, aku pengen ning burine, Mas. Kene. Kene. Iki lho iso. Masa iso tenan iki? Iso, nadane minor. Sing ngene-ngene ya, Mas. Iso. Maju. Maju. Yo. Aku wingi ra latihan lho, Mas. Uangnya kaya kene kompak. Lah aku arisan lho, Mas. Yo!
Urung ngongkon aku. Kowe mas aku. Padha karo kancane ngene iki lho. Alah ngono iso. Ya. Ya, kowe sik ya. Yuk. Tangga nada yuk, yuk. Asik. Piye to, Pak? Eh? Piye to? Mas apa? Lah kok mengisor? Ya urung pertama mengisor sik. Yuk. Yo! Bisa. Ya. Tiga ada satu. Asik. Ayo, kamu. Yuk. Ya, aku ya. Masa latihannya ngono kuwi? Wes tok menawa lambemu. Ayo. Lah nyapa kok munggah iki lho? Adek selantem dari mana? Dek slantem dari Rembang. Dek Praporini aslinya dari mana? Proborini aslinya Sidoarjo. Dek Apa, Pak? iki lho aku tekok iki lho penak. Ora jelas omonganmu. Iki lho Tron. Adek aslentem tadi makan apa? Aku tadi makan sate. Pak Tondo. Pak Tondo, Dari mana? Bojonegoro. Adik Aprobo tadi sama siapa? Tak lupa aku bersama rombongan guyon maton. Dek Liti. Iya. Iso Dek besan. jane iso. Bisa besan. Dek Liti. Apa? Yes pinter. Dek Liti berarti bercanda deh. Saya tadi sama Mbah Lurah. Aku teko apa? Kowe mangan oponya apa mangan Mbah Lurah iki lho kowe karo ya. Kowe mangan apa? Mangan to, Mas? Mangan. Lah ora jelas lho. Dek Liti tadi makan apa? Saya Mudun. Ono saya kurang dek. saya Saya. Lah sakmono ya. Jawabanmu sakmono. Lah aku dhuwur kaya iki. Ede Probo makan apa? Probo makan kesukaannya apa? Aku suka tumbek. Tumbek. dumbek. Cah gedene sakmono mangan dumbek. Ya ora apa-apa. Tumbek itu yang gimana Dek Liti? Dumbek. Dumbek. Dumbek dibuntel, godhong lontar, Terus lak dibuka. mlungker-mlungker. Koyok teke Mbah Lurah, mlungker-mlungker. Kowe Mbah Lula lemes koyo tumbek. Sasan, hop. Aduh, ada sinden ngompol. Mana? Kamu kan sudah tak bilangin toh. Kalau naik panggung pakai pempes. Sudah, enggak apa-apa kecil titik. Ini kan kecer kemana-mana. Nah,
Masalah aku nembang-nembang gak iso. Ceko. Sopo? Sopo? Ono apa iki? Londo teko cak. Dibedel. Eksen. Eksen. Hei. Londone dhewe. Lah gundul kaya londo ae. Mosok lali. Sorry bro. Wah, londo iki lho, bangsa Indonesia. Yo. Ber. Waduh. Hap. Eksen ditembak. Iso apa ora? Kok gak kena to, Mas? Delok ento incengen. Lo wawas, Mas. Penjajah wis do mati. Musuhe dhewe. Saiki awake dhewe leren golek panganan sing ning alas. Oh iya. Enek kewan apa? Ditombak. Tombak. Apa? Wedhus. Mangan wedhus. Wedhus dibeleh tinggi sate. Kowe engko tak umani dase. Wedhus. Didol ning banyu urip lho. Nyapok mas aku ki anu kaya. Tak umani dase. Ya. Siji-siji mengecek ketangkasan. Kowe tak kei kempol kiwa. Oh, matur nuwun, Pak. Aku brutu. Lah ngindane tombake, Pak, tombake. Pangan kabeh. Ya, Mangan siji, mangan kabeh. Wong papat mangan-manganan. Tombake Celek. Wah. Waduh, as. Aduh. Kenapa, Pak? Sapi. Wah, wis. Mangan opo? Mangan. Aku tak beleh sapine. Heeh. Aku bagian ndas, awakmu bagian liyane dumen dhewe. Awakmu Aku buntut. Ora apa-apa dikejaranan. sesuk masak sop buntut. Ayo. Walah, pite lurah wi. Ora apa-apa. Tumbak Kang. Pitik. Genah panganan halal langsung kena 10 kae. 10. Serok. Moge apa? Moge apa? Sate. Oke. Mas, kewan-kewan ning kono apa janjian to kok po enak men to nek mau. Wis to manut. Oleh-oleh. Manut oleh kowe kok. Abot ya. Malah geblak ku Abot. Nyapa? Tombakmu kok abot men to. Ya mesti ya. Yen. Ah, Wis kancane moro. Kancane moro. panganan dhewe. Lilane nek sing halal kok kirek iki lho. Tak bagi sikile. Gak. Ora enak. Gah. Lah aku mangan karo sapa? Ya apa? Pinggir, londo teko. Bangsat Pak Londo. Tak bedel rampan. Woh, tak bong kowe tangsimu. Mati Londo. Getarane Giliranku. Wah, markas sing kae durung kobong. Kena. Mati. Kene wong pinter-pinter lele. Ada tiga. Tambal ban katut. Nyapa so tambal Lho tambal bane tangi londo. aku rasaku. Kono lho kene kancane. Ora Mas. Ya.
Oh mbok bathok bae bledos kok uncale. Arep mas aku apel ya. Granat nanas. Nah, uncale. Lho munggul teh. Mudun. Angine rada gede, Mas. Iso. Mudun, Bom. Alah. Ceblok ning kene. Ucale nek. Kowe metut basa Walanda cepet. Cek kowe bisa sik. Hei, bangsa Walanda. Iki lho Surabaya. Surabaya. Kowe Surabaya. Aku arek-arek Surabaya ora bakal mundur karo peno. Bangsa Walanda eno 1000, arek Surabaya 100. Ajingan peno, takal tak pateni. Ya. Sira londot celeng ae. Isun iki lho wong Banyuwangi. Riko hun santek bongko sira. Rembang. Londo. Matane. Mas sama aku ra wani apa piye lah? Heh? Rumah sama aku gak wani. Iki lho. Tuban. Londo. Tuban. Oh, susem. Udelem. Iya. Wih, tuban ngono ya? Iya emas. Tuban. Gonem lho. Ora mbok kaya apem. Apa mes apa? Apem. Apa mau? Lah. Ora apa-apa. Jajan. Cekap semanten atur kawula bilih wonten apa meneh iki Pak? Apa? Lewat tok, Mas. Mangsa. Wong ki ora leh ngono, kowe ora paham to.